Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Sugeng siang pamirsa. Pepanggihan malih wonten ing panggiaran Dapu TV dinten Jumat Kliwon 11 Oktober 2000 Laporan-laporan ingkang akurat tuwin merakyat sampun sumadyo katur panjenengan. Inggih menika SMP Negeri Kalih Ponorogo mengeti dinten Sumpah Pemuda kanthi semangat lan gegayuhan luhur. Sarengan kalian kula Muhammad Badrika Araria Nirwasita Ijla Saputra. Menika pawartos jangkepipun. Wonten ing dinten Senin Pon tanggal 28 Oktober 2021 SMP Negeri Kalih Ponorogo mengeti dinten Sumpah Pemuda kanthi semangat lan gegayuhan luhur. Kegiatan punika kalaksanan kanthi sae minangka pangeling-eling tumrap para siswa supados tansah ngugemi rasa tresna marang bangsa lan negara. Minangka pangluring acara, sekolah ngawontenaken maneka warna aden kaprigelan. Ing antawisipun fashion show, nyipta lan maos geguritan saha paduan swara. Saben aden kaprigelan dipuntindakaken kanthi bungah, tertib lan semangat. Lomba fashion show paring sesegah busana saking bahan daun ulang. Para siswa lan siswi kanthi semangat ngolah bahan kados kertas, plastik, botol bekas, lan koran dados busana ingkang indah, unik lan ngemu makna pelestarian lingkungan. Sanesipun ngasah kreativitas, lomba menika ugi ngemu tujuan supados para siswa langkung ngemut lan gemati dhateng lingkungan saha saged ngginakaken barang bekas dados barang ingkang migunani. Salajengipun saben-saben kelas peragakaken busana kala wau kanthi raos percaya diri nampilaken karya endah kanthi raos bungah mlampah ing panggung kanthi busana kang karangga anggun lan gagah. Salajengipun aden kaprigelan nyipta lan maos geguritan. Aden menika minangka wujud pangajeng-ajeng supados para siswa saged ngraosaken maknanipun Sumpah Pemuda kanthi raos bangga lan semangat kebangsaan. Para siswa saged nglairaken raos tresna tanah air lan semangat Sumpah Pemuda kanthi tembung-tembung endah lan ngrenyuhake ing manah. Kajawi punika paduan swara nggugah semangat para rawuh kanthi swantenipun ingkang resep ing manah kelantaraken lagu-lagu perjuangan kados bangun pemudi-pemuda lan syukur. Kahanan punika dadosaken para nom-noman saged mangertosi bilih persatuan punika dados kunci kagem gayuh kamardikan. Acara punika kalampahan kanthi meriah, tertib lan bunggahaken minangka wujud raos syukur lan semangat para muda kang siap mangun bangsa. Dinten Sumpah Pemuda ingkang dipun pengeti saben tanggal 28 Oktober punika minangka momen wigati ing sajarahipun Indonesia. Kadadosan punika boten namung dados tunggakipun paseduluran lan persatuan bangsa Indonesia, ananging ugi dados lambang perjuangan kangge mbangun raos kebangsaan ingkang kiyat wonten ing antawisipun kabatahan suku, agami, saha budaya. Makaten pawartos ngenani pengetan dinten Sumpah Pemuda wonten ing siang menika. Mugi semangat paseduluran punika sampun dipunreksa lan dipunlestantunaken dening generasi enem Indonesia. Minangka tunggak sejarah tuwuhipun raos paseduluran lan persatuan. Sugeng siang lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.